Gua bawa. Nganggo bawa. Bawa bakul jamu kok Mas Sisian. Ora, bawa mati kok. Eh, ojo mbahku ya. Eh, poso. Ola. Oh iya wis. Nggih. Nem Mas. Ki Mbah Bowo kuwi mbiyen ya bergowong ya. Bergowong ya, ubyung dhewe ngono. Iya ya. Mbahmu. Bowo. Nek mbahe kok pai piro? Mbahe kono wis mbok ya anu. Heeh. Mbahe sumber galih. Bismillahirrahmanirrahim. Rembulane sumunar dadari lintang lintang beki tawang jan kok ya video syutingnya ora tau leren kat jamane tanggal 33 iki tanggal 35 Desember iya tenan bos iki rencana arep rabi meneh. Oh alah ngoten to Mas Slamet, kapan gak aku tekok Mas Slamet gek duit mar mbok nggo apa lo Mas arep umroh Mas lho ngose umroh ngose umroh itu bagi orang yang udah mampu kan dek urung mampu rencana kuwi kulo aja nganu gedek nih poli niki pokoknya ajak apa olahraga wi lho olahraga heeh terus ngendi wi tapi rada setujuane bojoku lho tibake poligami lho. Oh alah tak kira bayang aku ya poli lapangan poli ya lho. Ada orang mbok guyu. Helor? Wes-wes dene. Nah, ngono. Pating kalem. Tiang arca. Yane. Wanci ratri wos larut suara angin sumripit ngidit soyong gegerit manang mereka nandang wuyu. Kataman loro asmoro duh kusumo ilangan songolan kale mugi welas mring kula lulus Raharjo. Muga-muga juragane Kansa, muga-muga juragane Age, muga-muga juragane Suara Nada panjang umur. Amin. Umure dawa sampe tuwa sampe buyut sampe ngrepotne wong-wong pokoke nek iso. Muga-muga ya bose Kansa rabi neh Allahumma amin ya rabbal alamin. Amin Mas. Amin ya. Diaturke monggo-monggo niki semangga monggo. Oh,
Mantes nduk. Iya para tamu sing lagi rawuh. Sugeng rawuh. Bapak ibu saking pundi pangapunten. Saking griya. Iya pokok intine diaturke mlujeng rawuh. Sugeng lenggahan kanthi raos ingkang merdika sinambi mirsani campur sari suara. Nada. Indonesia mangga. Dadaku saking kadang-kadang batur konco manten dirjen rawuh sugeng dalu sugeng lenggah halo konco-konco kansa ini di di monitor apa jenenge di shoot konco-konco kita kesini dulu kita ya, menuju ini. Ke studio ini. Berapa ini mas? Selamat malam Milujeng Dalu semuanya. Selamat okay. Malam mas-masnya. Iki song di bro. King. Dari mana? Oh lain mantan konco mantan toh. Iki mas MC toh. Iya. Mas MC ya An ya. Kok ngenteni aku lo ya. Aku wetengku besu mesti ya. Mas MC. Iya, aku mambungnya anu wayangan ning anu endi ning Queen. Wayangan apa? Nek Queen apa? Wayangan kok iso ning Queen lho. Oh iya kok ya. Mangke kanca-kanca mbok pilih pokoke intine ngene. Yen arep request iku matur ya kanca-kanca, wis pokoke tenang, suka pari suka. Nah, iki wedange teko ade minggir. Wedange ya. Wis teko. Kanca-kanca saka Bendo. Bendo. Iki batur nganten. Niki iki saking Bendo. Mas mantan ya. Sene. Oh. Mbak okay. Saking Bendo kian. Lah dek dhewean Mbak Nusul. Walah bayangan yang Queen yo an kuwi mau. Oh alah, dhewe nyanyi lho dia. Yo pokoknya siap. Oh nggih. Dalam nggih. Nggih, sugeng rahapi pasugatan ingkang sampun katur, Mas. Oh iya. Ya, wis ora apa-apa. Batur mantan ya, Mas. Mumpung iki isih ono terus awet dhewe genteni mburi jantai.
Apa nih yang buri? Oh, lah ngendangi wargane buribut. Ya, iki kurang sak cerit loh, Mas. Hei, wedi yo. Halo, ganteng. Cilik aku yang ngono kuwi putih. Namanya resik siapa? Satria Baja Hitam. Satria pinter ya. Udah punya pacar. Ngawur bocah sak mulu pacar kaya. Tak kira lo, Mas. Rene ayo ayo ayo. Nyapong. Iki ben iki yo sliramu ben pirsa, ben ngerti. Nggih. Iki paraga wonten wingking Bapak Ibu sing katemben. Assalamualaikum, Pak. Bu. Assalamualaikum. Halo. Alhamdulillah, ya Allah. Ya Allah. Barakallahu taala wa ni'mah. Nggih. Kula nuwun, Bu. Nggih. Masyaallah. Halo. Halo. Teko ora? Teko. Teko ora, Mas? Teko. Nimbani. Iki kemebul, Mas. Wah, tenan nih. Aku njaluk asolat tenan lho. Ya Allah. Nggih. Emang kene niatku ngemis to? Aku kirmah ya. Dremis ngene. Nggih. Bu, menika kemebul ya apa? Apa nggo? Apa? Ora. Kae godhok nemi karo nyambel bae. Kula wangi kudak mboten, Bu. Nggih. Nah, iki pokoke ibu-ibu semangat Maudi, ala Maudi. Kowe gelang-gelang ali-ali delekno kabeh. Oh, gowo mantuk iki lho, Mas. Nah, salaman karo lurut. Mas Atim. Nggih. Iki lho. Dengkol. Dengkol? Dengkol. Dengkol sapi. Ya, heeh. Gek diseruput ngono. Iki sing ana nggon jayengan bapak-bapak sedaya pokoke semangat oleh mangkeru saking akeh ning kene. Semangat, Bu, isa-isa. Ya mesti ngasih mengkerat semangatan, ya semangatan ini baik. Aku pecah kabeh sangat semangat ya. Oh. Mungkin Mbak Bili ngersahkan lagu matur nggih panggil. Siap Indonesia. Nyuwun lagu nopo mawon semoga. Pun diborong kali bu ribut. Sesijeman Pak Sinten menika. Pak Sinten. Pak Jimin. Pak Jimin kuwi lahirnya dino Jumat. Terus Pak Jimin, oh makane kancane. Iya, masa Kemis? Oh Kemis. Kemis yo Kemis ngene getak. Iya. Ayo dirampung ya Indah. Nggih nggih. Nggih, matur nuwun nggih Pak, kula balik mriku. Kembali ke asal nggih Mbak Uti. Monggo nggih Bu. Jenengan mriku mboten apa-apa, joget enten mriku. Lho, bagian ngajeng. Tepak kosong Mas, tepak kosong. Pak Tino, Pak Larto, Waridi. Pak Ewang Ira. Atim, kelun-kelun. Oh enak seksi barang toh. Oh iya. Wes dirampungne, Nduk. Nggih, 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 Mas. Penak nang pawon iki, Pak. Akeh panganan. Wong kemalan. Piye? Alon-alone, Bu, jarene. Iya. Ayo, ayo Mas nek nu, ayo. Ki ayo. Suwene nang to. Eh. Oh iya. Rampungno, rampung. Tak rono. Dadahku. Sembah nuwun, okay. Makasih. Mugia katampi kanthi suka pinggih.